Cublak suweng yo Bukesi ngancani Pak De Gareng. Cik lu yo. Kuwi dhuwurmu mburimu. Wah. Oh, aku sing salah posisi ya, Ki. Nggih, tak melu munggah. Wah, aku anggere jejer bojomu iki kaya nostalgia. Nostalgia. Nostalgia kelingan tahun bangsa tahun-tahun 2000-an ya, Nduk. Iya. Tur nuwun sewu sidine jenengan kali Bukesi nalika dadi bintang tamu tasik enten ngantos sepriki. Syukur. Foto jenengan kekalih wah luar biasa. Bukesi kaya Sri Huning sing lanang kaya Srigala. Padune Mary, kowe dadi bojone tau kowe ning dhuwur panggung ngadeg jejer ngene? Ra tau. Sekali tempo. Oh, tanggapan dalan ngono kuwi jejer bojone ngene iki. Ora kudu wong kuwi duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Itulah yang tahu posisi masing-masing. Leres. Matur apa sik Bu Kesi ya yo. Monggo, Mbak. Mature ngagem parian. Monggo. Buah naga manis rasanya. Semoga PT Adikarya dan Jasa Marga jaya selamanya. Amin ya rabbal alamin. Pinter to aku sayang. Jos. Apik. Pak D, ngene iki lho carane meninggikan harkat derajat seorang suami. Ya. Wanita itu juga harus gayung sambut kalih bojo gitu. Aku yo ngono, bojoku yo ngono. Pripun? Lah kowe lek bojomu dalang kowe nyinden gayung sambut. Aku yo ngono. Pripun? Aku sing golek duit sing nampani bojoku. Kok kuwalek kalih kula Pak D? Apa? Bojo kula niku nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Mboten ngertos sing jenenge duit niku ndak boleh. Laki-laki itu mboten ngertos. Dadi bojo kula menika angger bar tanggapan ngeten niku semua masuk ke tangan seorang istri. Kula ning ngarepmu. Lho, kok iso? Ning burimu ya siapa tahu. Aja ngono, aja ngono. Kuwi pancen wis tak atur strategine pancen kaya ngono duwe kewajiban dhewe-dhewe Mas Gareng. Dadi aku lek entuk kaya tanggapan ngono ya, bruk metutuk ning bojo. Sing ngebrukne aku sing metutuk kuwi, ngono kuwi. Wis kodrate ngono kuwi. Aja omong werna-werna kowe karo aku padha lanange. Maksude? Wong lanang kuwi kudu nggawa utawa gembol duit. Nggo apa? Lho, aja berpandangan negatif. Terus? Nggawa duit ki sewaktu-waktu keadaan gawat darurat artinya membutuhkan selalu siap ada uang. Kleru. Zaman saiki wong lanang nggo dhuwite kleru. Sebab aku lunga ning ndi yen teko Jakarta teko Surabaya ora nate nggo dhuwit. Sing penting nggo ATM wis aman kuwi. Oh, malah saya akeh. Iya. Pak Kesi. Dalem Pak De Gareng. Nggih, niki sing diarani pun jodoh sing lanang dalang sing wedok nyinden. Nggih. Kula diawet-awet digemateni bojone nggih. Nggih, tapi ya ngeten iki. Godane seniman niku berat Pak De Gareng. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Dalang niku godane 3 perkara sing abot. 1 harta, 2 tahta, yang ketiga wanita. Nah, saiki harta, tahta, dhek kecil, ndak iso kenek godo itu. Tapi sing jenenge wanita, gawat. Terus sinden ayu lirak-lirik. Kuwi lek atiku ora kuat. Waduh iso nyunggi kompor aku Pak De. Wong wedok pinter. Dem-demen atine kok malah pinter piye to? Dem-demi. Aku seneng kok yen kancaku padu tak dukung kok.
Ya aja men guyub rukun ngono kuwi. Mergo wong lek guyub rukun golek sandang pangan penak ngono lho. Kuwi bojomu ki ora tau neko-neko, ya mung kowe. Mergo bojomu kae tipe lelaki yang takut dengan istri. Padha karo sapa? Aku. Lah iya. Nggih. Ben nembang ya Pak De Gareng. Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Jasa Marga lan Adikarya yang selalu memberi kepercayaan kepada kru kami Madangkara dan Ki Cahyo Kuntadi. Semoga apa yang panjenengan persembahkan untuk semua warga masyarakat khususnya Kabupaten Klaten membawakan berkah dan barokah nggih Bapak. Amin. Sampun kesupen mengke yen pun tambah rezekinipun Jasa Marga Adikarya tetep nguri-nguri kabudayan, ngurip-ngurip kabudayan lumantar peresmian-peresmian tol yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Nyatane wis bola-bali Bu Kesi, Jasa Marga Adikarya nggene wayangan wiwit saka Nganjuk, ndhewe ning Caruban nganti tekan kene kae Boyolali Banyudana nganti saiki insyaallah sok tetep ngurip-ngurip budaya. Ini sebagai bukti yang jelas dan nyata bahwa Adikarya dan juga Jasa Marga adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Amin. Pangkur Semarangan Bu Kesi. Ya, kaya apa? Tapi aku wis tuwek ngene iki suaraku lek mengko enggak rasa coba seneni lho Pak. Mergo wis manak papat ngene iki ya beda karo jaman sik biyen sik ting-ting. Anakmu ki pira? Papat. Papat. Iya. Lho kuwi manak apa idu? Peputra sing halus kok. Iya, ya peputra. Ya Bu. Mingkar mingkureng ang sik kuat ngambah nada tinggi Mas Gareng. Ya paling ora wong ya dosen yang ngisi. Dadi ya kepiye-piye iki lho iki Winong karo Birgit. Kowe iso nembang kaya ibumu kuwi tak pek bojo kowe pokoke. Malah petaka lho untuk kowe iki malah ora. Ben semangat. Ora semangat malah untuk kowe. Nggih. Ning ya aja nyampluki gelunganku ngono to. Lah boleh sempit. Gelunganku nek jeblok iki lho. Ayo iso diklokop kok ayo. Bapak Hanafi napa tasik lenggah nggih? Tasih mau dawuh. Halo Bapak, sampai ketemu tanggal 5 Juli nanti Bapak. Nggih. Insyaallah karepe dipindah ning Semarang ngono, nggih. Oh, ban cedak Pakde Gareng. Heeh. Cedak wong aku ora dijak kok. Tak usulke Pakde, tak usulke. Ora, aku berikutnya saja. Nah, nggih. Sinuba
matur sembah nuwun bengi iki uga dipangestoni dilenggahi karo Mak Giyah senior dalang putri multi talenta saking Klaten. Nggih, wilujeng